Apa ora ngerti aku ngedep-edep iki, dep-dep aku salin ora ngerti. Awan-awan kudu duwe kempian. Di Kurawa liyane aja kowe dosa. Selamat. Aduh. Mlebu ket mangan. Kurawa Bambang Kesra katitih merut kerut katut para ratu Mel Gandring Sandala desane Kurawa wong perang ruyuk bocah siji wis tiaki ora ana kang guwawa bola bali angger Kurawa iki dikongkon maju perang kok ora ana petingane sakmono gerange kok kalah karo anake iki piye ta ya mula nggon perang iki mbok ya digladi ya ajar-ajar karo Mikael apa tono ngono rada setelan carane njotos ki piye? Carane ngambleng ki piye? Carane ndupak ki piye? Carane ndukang ki piye? Rumah sak carane nyenengi wong ki piye? Ngono iki mbok ya sinau. Piye carane ndemeni bojone kancane ki piye? Ngono iki mbok ya digegulang. Lucang piye carane nglirik sak lirikan langsung kepencut ki piye. Niki mbok sinau. Cemer nyanding guling ya. Masaku. Wanine kok njaraki Asep. Septi kok Asep. Anak Prabu Karna Basusena mangsa bareng dhateng Paduka Ger menika yen mboten Paduka mboten badhe ngrampungi gawe. Setiaki Kurawa Sinuwun Prabu Karna Basusena maju. Sluku bathok Sirama le mak jendit yen obah keteni bocah Tiaki mboten dawuh mundura tinimbane ketiban tangane Ratu Ngawangga Prabu Karna Basusena luwih becik minggata mugi sirana pangapura saka penjaring sun pangapunten ingkang agung purun mundur saking maragan waton para sata kula sampun saged selingkir saking tengahing marga
Edan kowe. Loh. Nantang Ratu Ngawangga ya. Mati dening aku. Wah. Ayo kurang sekti menggulu. Kurang gaman gebakana. Ratu Ngawangga karo Basusena. Tanding ana Setyaki keparat dudu karepe dhewe. Pengen mau dadakan ya kowe. Oh. Dihalu amu kowe. Oh. Oh. Ha. Tampal ana keparat. Aduh, oke. Itu karepe dhewe. Wong siji dikruyuk wong pirang-pirang. Ora ngerti tatan perang iki ijen do ijen iso nganti ngruyuk kaya ngono kuwi. Para Sata Kurawa bakal nderek Raden Lesmana mapan ning alas Ganggobrang padha nglakoni tapa brata. Piye paman saya? Aduh, Raden mundur ke mawon Raden, mundur ke mawon. Nyimpang dalan Raden, nyimpang dalan. Piye paman? Nyimpang dalan ke mawon. Piye paman saya nyimpang dalan ke mawon Raden? Surya putra Narpati Ngawangga lan Pandhawa iku kadangetan yaya tunggil ibu ora mbandra sepira wis Setyaki. Terus malah manusa saking bumi gelag-gelang jagat panuksmaning jadalan nat keparat kuwi. Ora nganti kowe adatos sing balung uleting kulit lan penjaring sun kowe wis mundur. Kurawa, maju Kurawa. Lumebu mapan ing alas Ganggobrang Lesmana Kanta apa brata para Kurawa. Sawareka den prayitna samuriris lamat wis katon tejane yen mrongkak ton mancareng ikang
Semar Badranaya iki apa wa niki wau Kadung Sutris utawa Kadung Tresna ingkang dipun sekaraken dening Mbah Buyut kula kok isih muda wa ketoke ngaten pancen niku awet enom dipun lajengaken Mbah Buyut pacane sarwa asri serokat ten tansah Lorem sawetawis nginggaring karo sarira menika kala awu sesekaran saking genduk ika senes Mbah Buyut kula wong kula niki tuwek Ndara Bimanyu lorem sawetawis paduka menika badhe tindak dhateng pundi Gus Mbah Semar Badranaya Muruhanana Yawa Semar Badranaya niki namine Suwanten Panggugah Sukma utawa Apara dina iki Muruhanana jeneng sira ndak kanthi mapan ana telenging wana gangga wirayang mung perkara penjaning sunuhane dawuh saka Kanjeng Hyang Wyasa uga saka para pepundhen Pandhawa penjaning sun dina iki kudu mbididaya utawa tinanggenah tapa brata teteki memati hangga mapan jroning wana gangga wirayang ngalah berkah sumadonging wahyu cakraning Ratwa Semar Bragagaku kesatrita Palukon aku ing lekas Lungita lungit enggitung kadung ngadreng momong memangun manah rahayu Ndara sampeyan menika wujuding satriya kang ora kurang apa-apa sedaya mapan wonten jroning kasatriyan sampun kacukupan sakuthahipun. Wadene pancen kena diaran cedhak turun rembesing madu wijining andana warih. Najan uripe wis mulya tetep mbudidaya marang tumuruning wahyu cakraning rat. Inggih, Ndara. Tansah tetekun dimen bisa ketekan sedya paduka. Kula dherekaken to arak brata utawi tapa brata mapan ana jroning wana nggih Gus. Muga kasembadan kang girayu.
aja nglukur kaya sun toraya ora enak mbok mangun nggutil ora dijak oh yes ambuka gandan ing sekar Gambir sawit mawur abates manis pupus tebu sakupama piyu ya iki jenenge petis manis ya petis manis yen ngucape ati atur manglipur mbajutke sore mau Letruk karo kowe Gok. Ya Kang Gareng. Ya Kang. Sing baku sowan ana Dalem Agung Pak Mul. Sing komplit aja Pak Mul tok ngono to ya. Masa Pak Nyemul ngono apa kok ya. Pak Muladi saha ibu nggone kepareng miwaha marang Dauping Siwi utawa Dauping Kang Putra. Nggone padha kepareng palakrama Mbak Retno kaliyan Mas Ruli. Muga-muga tansah pinarikana seger waras, atut runtut ngantukane kaki-kaki dalan ini ya Kang Gareng. Allahumma amin. Mok sauri dhewe ya aku kok. Nek yaene iki nek metune awake dhewe iki pas. Mula sore mau ana pengaosan panyedhi pundhut saus sing kakuan dalem. Mas Haji Kirun ki
supaya ngaturke pengajian nggon wanci limbukan dadi ya ben menehi wujuding siraman rohani marang para kanca-kanca pira pangrawit iki apa ngrawit wis do alim-alim kok dadak angon limpe kuwi kok ya mingko bapak tuwak Bandeng Resik Surabaya pelabuhan dagang misuwur jak cingurik Banjir gong tulung agung lah aram litara tahu Kediri Siwarok Ponorogo Jeruke Siwarok Ponorogo jeruke Siwarok Ponorogo jeruke Medion Nah aku lho suaraku dhewe yang ngene iki Jeruke Medion Mune kaya kaget lho Batik Solo gudeg Yogya Mbako Kedu Semarang pasare nyai Ibu kota Jakarta Piye lek ngebemi ora dibemi ora apa-apa kok Abece apa wong urip ning alah tapi Mbak Sendul hiburan aku seneng 3 tahun ora krungu uler kambange panjenengan kita aturi kanca-kanca sing padha dereng kepareng kondur ana Mas Din Benjot ana Mas Anang sing saka adan-adan lho tenan iki Pak Sokip ya tetep setya ngenteni iki nek Bapak Tepis Wetan Sang Anusapati maca pati ngono le. Ya, uler kambang kemawon. Becik. becik Dah aku lek balik nggih mataku. Kowe iki mrene angger anu ki terus mesti ngono kuwi. Mulakno to mula. Sakderenge bengok niku ilate kudu diulu dhisik. mike menawi mike niku Oh, mike. Mike diulu. Kok diulu. Becik apa? becik apa Oh, iya. wong urip neng ngalah Ngalam apa, Gong? Alam kubur. Donya. Masamu tinonton iki gendruwo apa? Tinggal Tata. Nafsune becik nganggo ditimbang bener luwute becik dalan sing
dasar tembange uler kambang sing nyekar Mbak Sendur sing gender Mas Danang sing nylencem Mas No sing ngendang Mas Badrus Widayat dan nyampleng ya Nduk ini Tono engko ya nyumbang lagu sapa Tono lagune sayang ngangge swara loro ya dah ayo bacot kese Bebasane suwe ke dalan ngendi to, Kang? Nduk. Lok dat tok dit tok dat. Uwi uwa. Hawe ae. Uwi uwa. Uwi uwa. Sore urung-urungokke jineman Kang Gareng tenan wong jineman ki panganane rasa nek rungokke nganggo rasa ki tenane ati ki iso tentrem cara pikir bingung pikir susah ki langsung ilang saknalika blas tekno sing nembang sendur peyuh iki sinden sing ora tau susah ki ya Mbak Sendur iki wis lakon ki piye wae wis rame ya mesem sepi ya mesem ya disyukuri ini sok malam Paskah mohon izin Mbak Sendur alhamdulillah Cahayu pas kuwi pas prei weh mosok iku aku ya ora apal iki tambane tanggal 28 kuwi ana uyon-uyone awan ning lapangan kono biasane sing ana uyon-uyon sing nyinden Sendur terus menawa karo Ika karo Giok pengrawite ya setengah liyep-liyep ngantuk sing nonton seragame putih-putih apa wedhus gibas ning lapangan kok muni ki wong angon iki ya wedhuse kon sapa panggung barang nek Sendur ki dilus-lus gen bokonge to dilalah mak telot metu canggeine anggei kene Krisnia kene iki para kanca sutresna wis padha ngerti nek Krisnia iki pancen sinden yang berhidung panjang. Tenan irunge nyilih irung londo. Tenan. Pipine nyilih pipine bubuhu. Lho. Wis tenan. Untune nyilih untune kang buta. Weh. Rangah. Pelak menapa Slendra Cahayu upama ngaturi tetembangan ngaten. Nah. Pelak menapa Slendra? Ayo. Pelak nggih? Nggih. Barang napa pengasih? Barang nggih? Nggih. Nggih. Apa? Kula tak nyuwun
Pilok barang kok sambel kemangi. Rumah aku iki ahli nyambel lho, Krisni iki aku ndekne dolan rono buwengi-bengi iki suguhi sambel. Mas. Ah. Ayo. Kok tak nyuwun bawane ngujiwan lho. Lho, pangkur ngujiwan. Duh Kang Mas Mus tikaning tasik kamutan nggih Cahayu. Insyaallah. Tepis wetan sangan Nusapati. Saku. Sapa-sapa tawani lomba. Aja ning kok sendur karo Ika Katuri ditawani lomba. Piye mau cepat piye kowe? Ngono disko mawon. Duh Kang Mas Mus, tembang menika spesial kanggo sapa Cahayu? Apa ana prentuling nala? Jamal. Oh, cocok. Pak Tin. Dalem. Pak Tin. Mas Din Pinjot. Pak Slamet. Pak Slamet. Pak Sigit. Pak Slamet Tamanan apa Pak Slamet? Pak Slamet Tamanan. Oh, Tamanan. Pak Nggih. Roy. Pak Roy Markun. Pak Cit. Ana Pak Sukip. Lho. Pak Sukip. Kagem Pak Sumani nggih. Nggih, bapak kula. Ayah. Niki ayah kula Mas. Ya pancen ya sak rupan-rupan padha. Nggih, Pak Sami jenan. Duh Kang Mas Mus. Ya. Dahni Mas Mus tika ning Tetulunga. Eh. Esem mira nyeranake lung krahlan lesu. Diaturi konjuk Pak Muladi sing aku dalem ya, Nduk. Nggih. Weh, oh tentara e. Nggih. Mboten kesumpen, mboten apa anu, radi anu, fit ngoten awake kok. Pasang iki nyauri apa? Nggih. Nah, wong wedok iki sing halus, kalem. Nggih. Nggih, Masing. Nggih, Masih. Nah, iki diaturi kagem Pak Muladi sing aku dalem Nggih, saha Pak Ibu. Muladi saha Ibu. Ora wale-wale nimbali awake dhewe sak rombongan suarane Nggih. atur panglipur. Lho. Nggih. Nek ora kleru ping 3 iki lek ora kleru. Nggih, Sowan menawi. kene. Kira-kira. Kira-kira. Malah soremu ya kepareng paring dawuh. Mengki anu Nggih. Mas, mboten kanu mboten kok janji nek ana rezeki mengki adi-adine nggih tetep wayangan. Ning mboten ngangge sinden. Lho, Sinden diganti nututi numpak elok. ngasaku numpak ya ning dhuwure begagah ngaten ngono. Ngilangke rot. Ya. Ngilangke
jajal. Karo mesem mau kuru-kuru nggon sing keri dhewe. Tresnaku. Engko lek mesem untune gogrok. Mboten nek untune ora. Lak sampe nek gusine ucul. Lah, ya ngilani bocah kok. Tresnaku. Tresnaku ndolwi. Yanto. Yati. Oh Yati. Akhirnya Yanto parkit papar. Tembange tetep ngujiwat nih Cahayu. Engko mboten didangdutke njajal di sistem sak emper karo dadi ati lho. Pak Kendang. Siap? Nah, dadi engko ora gemrungsung dangdut ngoten mboten. Iki wis nyiapin ngobahke bokong iki nek jaipongan pintere ora jamak e. Nggih. Aku dolan rono kaya karo Tono karo Gudel barang kuwi ya Patrick e ya melok kuwi kencine karo ganden kuwi wis ngetokne wedang bokonge sik. Bokonge kula unjukne mundur lho, ngono ki mundur ngono kuwi. Lah cah iki pamer jaipong. Bokonge kaya kendang. Karo sing lanang ini kendang kula, Mas. Masane. Iki kendang jaipong kula nggih ngeten iki. Kula pesen terok-terok anu nika lho. Lamtara, kok lamtara. Lam-lami. Ya. Lam-lami ngujiwati yen anggeget lati. Semu kuru-kuru cah. Anjinjet alise. Seselebawane lencir kuning ning semake. Sinawang yen ngujiwat pamikiratan kuat kaya arep mekat suwi-suwi tamat prasasat agayo Akeh kah? Yen tengah wengi pangrasaku kaya wasumanding Li, lagi kudu kelingan garwane. Li. Among tansah tak lalekke nanging terus Nanging terus wis niyame kok sampun yuswa 87 nggih. nggih. Aku wae. Mboten kok tuwek men wong bocah sik timur kaya ngono. Nggih tasih ayu kok. Tenan dalem. Tasih ayu. Ayune disawang kondi coba. Saking ngajeng. Ngajeng. Ngajeng endi coba? Ngajeng dalan mriko. Ngaten. Dalan ndi coba? Mriko. Tak kira dalan iki. Ya diteruske sik. Iki ngujiwat ya iso. Kapan-kapan kudu ngonekne sing luwih angel. Lho. Slendang sutra kuning. Wekasan bepuntonku umpamane sekar aja wong silayu
kejanggo mider-mider njaluk paningal kaya ngopo katresnan. Upadine cahayu. Oi. Oi. ngrungokke ngene iki ketok ayem ngono. Li. Ya. Saklining cara jeruke. Kablas dintekke ya, Nduk. Lho. Krisni Ambarwati ngujiwat komplit sak bawane. Lha iki mung pancen gara-garane rada tak joke titik. Ya nggo nyambung nggon limbuk mau nak pancen sengaja tembange rada tak kurangi le. Oh ngono. Tetapi pancen pengajian. Jadi ya sambil hiburan ya karo atur panglipur. Iya. Iki ana salah sijining presiden sing urung nembangke sore. Sapa meneh Bu Kaji Melita. Yondo Melita monggo mriki cucu-cucu mana dene sesendok salah tembung kata iki ya arep meguru anyar iki arep ajar ninden kene Deni lho. Dari cerita-cerita itu aku arep guru ora ngangge SPP kok ning kono. Lah ngangge apa? Ngangge SYG. Apa kuwi? Sayang. Boten namung kekancan. Oh.
Ya awal mulane wong senenge ya tir padha tir semut ireng nyakot. Iki Melita, wah tenan. Sampun lulus sekolah napa tasik sekolah Cai? Tasik sekolah. Oh ngaten. Nggih. Wayahe Intan ki nek kenyek kancane wayahe. Lulusan menapa rumiyin? SD. Lha lho. Oh SLB iki to. Mas Pakiru lho. Oh SD. Ya nalika semono wong SD karo SMP iki pangkah mandi SD ya. Leteng napa? SD ki 6 tahun. Lho, SMP SMP nek 3 tahun. 3 karo 6 akeh ndi? Akeh 6. Nah, dadi berbanggalah dirimu. Lho. Nggih. Wong sing lulusan SD akeh kok Mega ki ya SD. Intan ki malah TK. Ika ke ya SMA, Ika SMA biyen. SMA. Sekolah. Lho SMA lho, SMA ka Blitar ki biyen Intan, Ika ki SMA kabeh. Padha karo aku. Karena guru-gurune iki ya apal, sapa sing iso nembang, sapa sing iso nyinden. Ora perlu dadak sinau. Bijine mesti dielekne. Lho. Nek ora sinau. Padanging surya nanging petenging mripatku. Ora iki pundutan kok. Ha kowe njaluk lagu apa piye? Ini sawerane. Wis aku njaluk lagu ragat. Lu ora ngerti nek montorku ning gumulmu nomor 3. Kowe Sing HP-ne anyar. Sinten HP-ne anyar? Mas Agus. Loh, lah kok ngurusi HP-ne Agus? Heh? Kowe demen apa piye karo Agus? Mboten. Ngurusi HP-ne kancane iki lho. Arep nyaingi Riris apa piye? Mboten. Mas aku. Apa kok kowe digonceng Agus gelem ya ora apa-apa. Enggak Melita ki pirang-pirang dina iki pancen wis jaga hati. Jaga diri. Jaga pikiran. Kowe ora ndelok statuse ning bebem. Apa bebem BBM kuwi? Ora diperhatekne ya wis. Apa nek kowe seneng terus aku gelo? Apa nek kowe seneng terus aku susah? Lene mboten diperhatekne merhatekne kancane mawon. Oh ngaten. Ah, kene. Berarti kamu tas merhatekne Agus. Mboten lho. Lho ora apa-apa wong kono ganteng kowe ayu ya pas. Ya Allah. Wong lanang karo wadon kuwi jodoh ngoten lho. Oleh. Adanging surya nanging petenging mripatku. Sinaring rembulan nambahi petenging atiku. Tresna sing tak gawa amung kanggo selirmu. Liramu. Koplak ya jadi demen karo iki. Ora ketekan kowe. Kalah saingan karo Kabit liyane. Kowe iki malane nyopiro to karo Engkik ben ora kalah. Karo Sugeng ben ora mundur. Yo, tebang. Tresna.
saiki jan kancane akeh. Aku pamit lilana lungaku. Ora krasa para esuk kang gareng isu ya ben. Lho iki piye ta kuwi? Atur panglipur ya sak orane ya karo nenuwun marang panguwasaning Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah. Muga-muga apa sing dadi rekase Pak Muladi sak keluarga nggone nindakake rasa syukur kang gedhe tumrap dhawuhing pinanganten Kang Putra. Menika Mbak Artno kalian Mas Ruli. Muga tangkang dipayungi dening Gusti Kang Murbeng dumadi tetep dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Ceko. Jadi Megawati kene. Kremong kaya sore mau lho. Kremong kaya sore mau. Sing nganggo kepletan.